Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Mancing Mancing Channel. Kali ini kita mancing, tetapi masih berteduh teman-teman. Hujan soalnya, sore ini hujan. Terus semoga nanti hujannya cepat reda, terus mancing lagi. Ya, hujan ini kayak gini lah, buah sutian. Yo, kosong. Oke, semoga nanti ikannya hauk setelah hujan. Spot tetap di Dawung, galian pasir. Semoga nanti dapat ikan banyak. Oke, lihat keseruannya, langsung saja. Sudah udian mancing. Yo mesti tarik. Yuh, dawa ni. Mantap, mantap. Iya, ludok. Ngece, gampang. Kayak ngono loh. Gampang gak? Waduh. Piuh, cili. Rilis. Iwa, aduh, rene sini. Padahal mentul wis jeru. Cilik sih mah biasane terbaru iku di. Gelem. Duri. Rilis sama. Rilis wae. Ben gedhi. Mana kecil pantai. Rilis kecilan. Pokoke lek sak jempolan kena digoreng. Ngoten. Engko lek sakmono digoreng ilang nek lengo. Iki betara tias. Lek pesenan wadran akeh masuk wi. Entek ngono tok iki kuat engko. Eh, mancingnya wis kesoren, udian naik wis, babone ra kena. Oh,
Wuh, sak mene. Wis. Auto rilis kabeh iki engko. Wah, tak neh. Volume te bosok iki kira-kira. Olah kek kono. Cilik rawa do air bani. Wes gabluk. Angel iku. Buah lagelan ning tengahnya apuke gedhe-gedhe. Ora gelem ora iwake. Poso paling baru dan. ora sido. Ora sidone. Wis entek ngono wis. Udah neh. Urung oleh apa-apa wis udian. Babone urung munggah. Iya cilik nek. Wes auto rilis. Hasil hari ini boncos lur lah 2 ekor kuwi. 3 ekor cilik-cilik. Diculne sesuk ben gedine. Oh, langsung rilis ning kono. Samoh mancing iki meng, spote udan air apa terang-terang. Ini kedatangan teman dari Malang, Bosku. Lagi lewe Mas Ile. Mas apa, Mas? Halo. Hai, Mas nek etan ka aduh ra ketok. Wes hari ini gabluk semuanya. Lur muka-muka boncos semua ini, Lur. Wes ado-ado kok malah ngamuk. Kayak ngene iki lah. Emas, Jo. Wes samo ngamuk kabeh iki. Piyo, peteng dedet wisan kayak ngene iki lho. Yo hari ini jan boncos, Bos. Wes nanti dilanjut di spot selanjutnya saja. Udan ra mari-mari. Wis ngono ae. Wis ora nek ditoto pokoke amoh pokoke. Wis sore urung maghrib jane tapi mendung ya udan ae. Oke, lanjut ke video berikutnya. Di spot mbuh pangane kene pokoke gak udan lho mancing mania. Amoh lek udane ngerici terus ra terang-terang.